Pelan-pelan, tarik pelan. Capek ah. A few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Purnama saking kelas 13 3 asal sekolah kula SMA Negeri Ngoro. Kula badhe nyritakaken pengalaman kula dadi murid. Pengalaman iki ora ana ing buku pelajaran, nanging ana ing ati lan kantong mata. Dadi murid kuwi katone gampang. Mau sekolah, sinau, terus mulai. Esuk-esuk udah tangi awal jam 5 ngomongnya jam 6. Jam 6 ngomongnya jam 7. Piye? Tangi duduk awake, tapi emosine. Awak sih pengen turu, nanging pikiran wis mlebu sekolah. Aku ngomong nang kasurku. Sik sur, 5 menit kas. Tak turu ning sae. Aku mau mulai sekolah aja. Apa tak keri penting sekolah ya. Buku siap, pulpen siap. Nanging otake mumet di. Sekolah kuwi ora mung sinau pelajaran, ora matematika, isine angka kabeh. Ngitung saka jam mlebu nganti jam mulai. Ono bahasa Indonesia sing kudu mikir makna. Padahal mikir urip wae wis abot. Apa maneh pelajaran. Lan ono pelajaran favorit kabeh murid. Apa iku, Mas? MTK salah. Bahasa Inggris salah. Bahasa Indonesia tak masalah. Lah apa? Jam kos. Mau paling enak iki temenan. Tahu bisa. Masih ada turu nak tekel nak bangku. Tetep enak. Jam kosong kuwi berkah sing ora tertulis ning jadwal. Guru ora ono, kelas rame. Lan murid langsung aktif koyo wifi ketemu sinyal. Langsung lancar. Uteke brul. Ono sing ngobrol, ono sing mangan, ono sing dolan HP, ngantek posisi nyengit-nyengit, disore meja, disore dengklik, disore lemari, turune nyonya kayak wis bayar kos ae. Padahal di sekolah, lah apa wis bareng. Ngomong-ngomong soal tugas sekolah, iki topik paling sensitif kanggo murid. Guru mesti ngomong tugas ini gampang kok. Yen gampang bu, kok sing stres kok aku, sing tenang malah panjenengan. Lah ya apa bu, pripun niki otak kula pun baldos. Tugas iki kuat, maceme ono akeh. Ono tugas nulis nganti tangan kram kabeh, pegel kabeh, bendol-bendol tangan iki nulis sak mungke. Ono tugas ngetik moto sampe minus tambah minus sakno ya. Lan ono tugas sing tulisane kudu rapi. Padahal tanganku tulisannya luwih mirip sandi rahasia lah. Sopo katene sing iso ngembari tulisanku? Gak iso. Wong kene iki muridé Albert Einstein kok. Aku lho ben dari dokter. Semangat tulisannya kok ngono. Gak usah kaget Bu, Pak. Sing paling seru yaiku tugas kelompok. Katanya latihan kerja sama, nanging nyatane kerja antara si jiwa kerja keras.
lan liyane nyemangati nganggo kalimat manis. Semangat ya, aku dukung dari rumah. Oh no, ayo arek koyo ngono ya. Kang wangi tambah semangat tok iki lho. Ing kelompok sing mesti ana tipe-tipe murid. Ana sing rajin, ana sing nganti koyo ketua tanpa jabatan, ana sing pura-pura sibuk. Maaf ya, lagi ada acara penting atau acara keluarga. Acarane nonton drakor. Lan ana sing ilang saka peradaran. Apa ya? Kok peradaran ya? Peradaban. Di WA orang balas, muncul pas nilai wis dibagi, langsung takon, bes nilaiku piro? Lah kok iki lho, win-winan nang ndi ae. Wong di WA balas-balas. Wis Bu, kaya di BCR ini. Wah, gak tahu kelompok apa. Bah, gak ngurus. Dan yen wis waktune ngumpulne tugas ujian, mental diwiwiti, pinter mendadak rusak, tintontek tanpa pamit, kertas ilang koyok mantan. Padahal sing wingi kabeh normal lan bahagia. Mula ayo padha semangat sekolah, nikmati prosesnya, nikmati bekele, lan nikmati ceritanya. Bisa diulang, gak enak, lek dinikmati. Apa tak mas yo? Pikiran guys, gak kuat dipikir, sirah kudu copot. Ati lek krungu ulangan dir. Amarga engko yen wis lulus, sing kelingan duduk tugas, tapi cerita bareng konco-konco. Sehat-sehat lele, atau sukses kabeh. Sa sekolah juga apa, ben sukses. Matur suwun, sampun ningali cerita kula Purnama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.